ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa azwajihi wa ahli baitihi tahirin, khususan ila jami'i arwah ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa sholihin wal ulama wal musannifin wal muallifin wal syarikhin wal muhaddisin wal mufassirin wal fiqhiyin wal a'immatil arba'atil mujtahidin, khususan asy Imam Syafi'i, asy Imam Hanafi, wa asy Imam Maliki, wa asy Imam Hanbali, wa asy Abdul Qadir Al-Jilani, wa asy Imam Abil Hasan Al-Asy'ari, wa asy Imam Abi Mansur Al-Maturidi, wa asy Imam Al-Ghazali, wa asy Imam Abil Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, wa asy Imam Abil Hasan As-Sadili, wa asy Imam Abi Yazid Al-Bustami, wa asy Muhammad Bauddin Al-Qasabandi, wa asy Sayyid Abi Abdillah Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli, wa asy Ma'ruf Al-Karhi, wa asy Hasan Al-Basri, wa jami'i awliya'illah, khususan jami' Sunan Wali Songo Sesubakir, wa jami'i asatidina wa masyayikhina wa mu'allimina, sedaya guru-guru kula, kiai-kiai kula wonten ing pondok pesantren Tambak Beras Jombang, almarhum al-maghfurlah Mbah Syekh Abdul Salam, Mbah Hasbullah, Mbah Abdul Wahab Hasbullah, Mbah Abdul Hamid Hasbullah, Mbah Abdul Rahim Hasbullah, Mbah Abdul Fattah Hasim, Mbah Abdul Jalil Abdul Rahman, Mbah Muhammad Majid bin Abdul Wahab, Mbah Wahid Wahab, Mbah Salih, Mbah Yahya, Mbah Abdul Malik, Mbah Ahmad Al-Fatih, Mbah Ahmad Nasrullah, Mbah Amanullah, Mbah Taufikur Rahman Fatah, Mbah Muhammad Sultan Abdul Hadi, Mbah Usman, Mbah Said, Mbah Hudori Irfan, Mbah Ruhi Al-Walid, Mbah Haji Mubin Yasir, wa jami'i arwahi ulama Nahdlatul Ulama, Mbah Wali Syekhona Ki Haji Muhammad Khalil Bangkalan Madura, Hadratus Syekh Ki Haji Hasyim Asy'ari, Ki Haji Abdul Wahab Hasbullah, Kiai Haji Bisri Samsuri, Ki Haji Ridwan Abdullah, Ki Haji Mas Alwi Abdul Aziz, Ki Haji Dahlan Abdul Qahar, Ki Haji Syahbonaim Al-Misri, Ki Haji Raden Asnawi Kudus, Ki Haji Romli Tamim, Ki Haji Muhammad Fakih Mas Kumambang, Ki Haji Abdul Wahid Hasim, Ki Haji Hasan Kipo, Ki Haji Ali Maksum, Ki Haji Ahmad Siddiq, Ki Haji Abdul Rahman Wahid, Ki Haji Ilyas Ruhiyat, Ki Haji As'ad Samsul Arifin, Ki Haji Makhrus Ali, Ki Haji Sahal Mahfud, Ki Haji Mastuki Mahfud, Ki Haji Ahmad Hasim Muzadi, Ki Haji Tan Khalid, Ki Haji Maskur, Ki Haji Hamid Jazuli, Ki Haji Ahmad Jazuli Usman, Ki Haji Abdul Karim Mbah Manaf, Ki Haji Abdul Jalil Mustaqim, Ki Haji Munawir Grabia, Ki Haji Arwani Kudus, Ki Haji Mubashir Mudir, Ki Haji Akhyat, Ki Haji Sotik Tamanghuri, khususan penyusun pengarang punika kitab Irsyadul Ibad Asy-Syaikh Al-Imam Al-Fadil Zainuddin bin Abdul Aziz bin Zainuddin Al-Mulaibari lan almarhum al-maghfurlah Mbah Yai Haji Misbah bin Zainul Mustafa radhiyallahu ta'ala anhum wa rahimahumullah wa ghafara lahum wa nafa'ana Allahu bi ulumihim wa barakatihim syaulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam ala ahli sunnati wal jamaah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratul kurama ingkang mulya segenap pengurus takmir Masjid Al Mubarak, para bapak ibu, jamaah pengajian rutin setiap malam Kamis, kitab Irsyadul Ibad, sedaya kemawon rahimakumullah. Semoga kita lajengaken anggen kita ngaji kitab Irsyadul Ibad dugi halaman 643, garis yang paling bawah sendiri. Tasih jelasaken jual beli yang diharamkan. Dewi nika menjual kambing diharamkan kalau memang kambing itu dipergunakan untuk adu wedhus, tinggi seruduk-serudukan, kuwi haram. Adol petik jago, tinggi adu jago. Bahasa Indonesia adu jago ya betul. Sabung ayam. Ya. Jadi enten tiyang menjual pitik jago, ngerti lek sing tuku iki engko dingge adu jago. Ngoten niku haram menjual ayam jago haram. Utawa adol gaman didol gini wong sing tinggi mateni wong liya, lan niku ya haram. Wa kulima iki teruse. Wa kulimalan adol saben-saben barang. Wa kulimalan adol saben-saben barang yuadi kang nekakaken apa ma ila maksiatin maring maksiat. Walau dzonan lan senajan ana apa maksiat iku namung den nyono. Begitu juga menjual apa saja yang ada indikasi kuat untuk digunakan maksiat. Niki menjual tali. Anak wong adol tali roh lah, wong sing tuku tali ya arep tinggi kendat. Didol dosa. Berarti dia menjual barang yang barang itu untuk maksiat. Berarti ngedol itu dosa. Berarti membantu orang untuk bunuh diri. Kuwi jenenge wakul lima yu'adi ila maksiatin waludzonan. Jadi menjual sesuatu yang ada indikasi kuat, adalah donan itu indikasi kuat. Jadi menjual sesuatu yang ada indikasi kuat bahwa dipergunakan untuk maksiat. Itu adol tali
sing tali kuwi dijual kepada orang yang digunakan untuk kendat. Nah, itu haram. Adole tali kuwi ya haram. Dan pokoknya menjual apa saja yang ada indikasi barang yang dijual itu untuk maksiat, maka itu haram. Selesai. Saiki pasal baru, menjelaskan pasal baru. Faslun utawi iki kono pasal suwiji fil hosi ing dalam nerangaken penipuan. Hosun itu penipuan. Fil bai'i ing dalam jual beli wa ghairihi lan liyane baik. Jadi pasal ini menjelaskan tentang penipuan ketika melakukan jual beli atau lainnya. Itu juga terjadi haram. Akhrajah riwayataken ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. An Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah anna Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la enten asmane Kanjeng Nabi disebut sepuntan maca selawat Pak nggih Allahumma sholli alaihi dan Allahumma sholli alaihi anna Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasulullah dari Rasul gini, hadis riwayat Imam Muslim dari sahabat Abu Hurairah. Rasulullah bersabda man hamala alaina silah falaisa minna. Man utawi saban wong iku hamala lamun gawa sapa man alaina ing atase kita gawa asilaha ing pedang. Falaisa mongko ora ana sapa man iku minna saking golongan ingsun. Nabi dawuh, barang siapa yang membawa pedang ke rumahku, ini dalam keadaan kondisi aman. Dalam keadaan kondisi aman, kok anak wong nyamor nyene Kanjeng Nabi gawa pedang. Kanjeng Nabi dawuh, orang itu tidak termasuk golonganku. Karena napa? Dalam keadaan menggawa pedang berarti menakuti. Wong kan wedi itu. Wong kan wedi artinya tidak membawa ketenangan terhadap orang lain. Nyapa kok nggawa celurit. Wong ya wedi nang dalam keadaan aman. Lain lah pas negara dalam keadaan darurat perang. Lain nggawa senjata ndak apa-apa. Itu loh, makanya dalam keadaan aman tidak boleh membawa senjata tajam ataupun membawa senjata api. Ini gila. Karena apa? Ada kesan menakut-nakuti orang lain. Itu orang yang takut no. Ana apa yang bawa pedang. Makanya kalau Kanjeng Nabi langsung dikatakan barang siapa yang bawa pedang ke rumahku, maka dia bukan termasuk golonganku. Karena termasuk orang yang menakut-nakuti terhadap orang lain, sehingga orang lain kan yang tidak tenang dong. Wong dalam keadaan aman mau gawa pedang, ngene iki jajalan wong gawa celurit, lap. Wong wedi wis muinggir kabeh iki. Iki anak wong dak waras iki bahaya kena ngedek. Nanti orang itu membuat orang lain tidak nyaman, ngoten. Ini tidak nyaman, padahal tidak dalam keadaan perang, berarti dia itu kan menipu orang. Wong tidak dalam keadaan perang kok membawa pedang. Nah, dulu pedang itu kan alat untuk berperang. Gitu. Jadi senjata untuk berperang dulu itu senjata utama adalah pedang. Nah, dalam keadaan keaman kok membawa pedang. Gitu. Itu berarti membuat orang lain tidak nyaman, membuat orang lain tidak tenang. Makanya oleh Rasul dikatakan dia tidak termasuk golonganku. Wahwa lan Imam Muslim At-Tirmidzi lan Imam At-Tirmidzi anhu saking sahabat Abi Hurairah
annahu sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku marra liwat sapa Kanjeng Nabi ala roti to amin ing atase tumpukane panganan. Artinya tumpukan sesuatu yang bisa dimakan. Ala sobroti to amin ing atase tumpukane panganan. Fa adkhala mongko mlebuaken sapa Rasulullah. Fa adkhala mongko mlebuaken sapa Rasulullah yadahu ing astane Rasulullah. Fiha ing dalam sobroti to am. Fiha ing dalam sobroti to am. Fanalat mongko merkoleh falalat mongko merkoleh apa asabiuhu pira-pira drijine Kanjeng Nabi balalan ing teles-teles ngeten Kanjeng Nabi siji wekdal niki melampah ten pasar tempat orang-orang berjualan lah enten makanan ditumpuk apa gedang goreng apa kurma apa anggur ditumpuk aja Kanjeng Nabi liwat terus tumpukan makanan iku karo Kanjeng Nabi astane Kanjeng Nabi dilebokne ning jero ngeten lha kok anak teles-telese itu ning dhuwur sing jaba iki ketorone api garing lah astane Kanjeng Nabi dilebokne kok teles niki barang teles Kanjeng Nabi takon ngene sing dodol faqala mongko dawuh sapa Rasulullah mahadza ma iku apa hadza utawi iki teles-teles ya sahibat amhe wong kang dodol panganan Kang tanganku tak lebokne apa ning jero kok teles tak delok kon jaba garing api tapi barang tanganku tak lebokne ning jero kok teles ki rupane iki bosok iki teles iki nyapa lah wong sing adol panganan tadi jawab kala jawab sapa sahibat to'am asobat usama asobatu ngenani ing to'am apa asama udan ayil matoru tegese udan ya Rasulullah do Rasul ngapunten Kanjeng Nabi wahai Rasul teles niku wau udanan Kanjeng Nabi udanan akhirnya teles barang dijawab ngoten Kanjeng Nabi terus pun didhawuhi kala dawuh sapa Rasulullah afala taj'alannahu ana ta mongko ora ndadekaken temen sapa sira ing panganan kang teles afala taj'alannahu ana ta mongko ora ndadekaken temen sapa sira ing panganan kang teles faqata ami ing dalem sak dhuwure panganan hatta yarahu sehingga ningali ing teles-teles sapa ana sumenungsa. Akhirnya Kanjeng Nabi dilekne wayahe lek panganan sing modal kuwi enek sing teles, duwae enek sing bosok teles ngono kuwi aja mung sakek ning jero, sakek ning dhuwur sehingga wong sing arep tuku ero, wong iki teles, wong iki bosok, wong iki mateng ero. Aja sing bosok mung sakek ning jero, mok tutupi karo sing apik, akhirnya ndak ketara. Kanjeng Nabi ngelekne ngoten niku. Jadi lah apamu adol panganan utawa buah-buahan yang bisa dimakan wi lek enek sing bosok lek enek sing wis mateng sehingga teles wis sakekno ning dhuwur sehingga anak wong tuku ero oh iki bosok oh iki mateng ero lek mau sakekno ning jero ni ndak ero karo Kanjeng Nabi dilekne ngoten terus Kanjeng Nabi dawuh man ghassana falaysa minna man utawi sapane wong iku gosana nipu sapa man ing ingsun falaisa mongko ora ana sapa man iku minna saking golongan ingsun lene acaramu ngene iki berarti awakmu menipu kepada orang lain tuku ombokan ngono ditumpuk nangis raro sing jero padha bosok didelok jabane apik barang dituku diadai kresek teko omah dibuka akeh bosoke lha otomatis gelo sing tuku. Ngene iki ngapeki didelok jabane api-api
barang dibongkar teko ngomah jebule akeh sing bosok. Lah niku jenenge menipu. Akhire Kanjeng Nabi dawuh man ghassana falaisa minna. Sapa wong sing menipu maka dia tidak termasuk golonganku. Ngoten ta. Dadi lek awake dhewe iki adol apa wae sing ciri iki ditampakne. Sehingga wong niku kok mau sir tuku, roh iki ndak apa-apa ki anak ciri titik tapi liyane iki akeh sing apik. Lah sehingga dheweke tidak tertipu. Dheweke gelem nuku senajan anak sing bosok arang gading wis ndak apa-apa, tapi akeh sing apik. Gitu lah sing elek-elek didelikne sehingga ditutupi karo sing apik. Mulane karo Kanjeng Nabi, astane Kanjeng Nabi dilebokne ning jero lho. Kok teles? Akhire dilikne. Nyapa kok teles ki napa ketarakne? Udanan Kanjeng Nabi, ya wayahe sing teles ki diketarakne sehingga wong sing arep tuku roh iki apik iki elek. Ora ngono kuwi, lah ngono kuwi jenenge awakmu nipu. Lek awakmu nipu, sapa sing nipu ora termasuk golonganku. Dewe Kanjeng Nabi ngoten iki lho. Makane lek nek dodol-dodolan, lek enek cirine, lek enek cacate, ya omongno. Aja malah ditutupi. Niki. Piye iki barang wah iki barang iki istimewa iki. Malah ditutupi. Barang iki istimewa iki. Ora nek cirine ya delok dhewe. Barang ditakoni ora ana cirine ya iki, ya deloken dhewe, nyatane ya ngono kuwi. Padahal nek cirine ditutupi. Barang ditakoni ora ana cirine ya deloken dhewe. Lah niki. Itu namanya menutupi cirine, ndak oleh. Iki termasuk penipuan ngoten niku. Termasuk penipuan. Mboten oleh. Karo Kanjeng Nabi langsung didhawuhi orang itu tidak termasuk golonganku. Naudzubillah min dzalik. Lek sampai orang masuk golongane Kanjeng Nabi, jangan harap besok mendapat syafaat dari Rasulullah. Karena wis dudu golongane. Wa Ibnu Majah. Wa Ibnu Majah lan nyritakaken ing hadis sapa Imam Ibnu Majah. Lah niki Bapak Ibu. Niki hadis Kanjeng Nabi sing menjelaskan lek awake dhewe menjual sesuatu kok enek cirine, kon ngomongne cirine, ora oleh disimpan. Iki lho hadise. Man ba'a aiban. Man utawi sapane wong ku ba'a lamun adol sapa man aiban ing barang kang ciri. Gila. Barang siapa yang menjual sesuatu sing enek cirine, sing enek cacate. Lam yubayyinhu kang ora gelem nerangaken sapa man ing aib. Lam yazal mongko ora gingsir-gingsir sapa man iku fi maktillahi taala ing dalem bendune Allah taala. Gila Bapak Ibu. Barang siapa yang menjual dagangan ada cirinya, kok tidak mau menerangkan? Lam yubayyinhu. Barang siapa yang menjual barang ada cirinya, dia tidak mau menerangkan kepada pembeli. Rasulullah bersabda, lam yazal fi maktillahi. Orang itu selalu dimurka Allah. Sampai dia mengembalikan lagi uangnya. Ngapunten nggih. Barang sing jenengan tumbas sing kula diwingi niku ciri. Niki ciri kok niki sakniki duwite kula balakne malih, sakniki pundi barange. Lek gelem ngono, berarti sudah tidak dimurka Allah. Jadi selama barang itu belum diambil kembali atau dia belum mengganti rugi atas cirinya, itu lam yazal fi maktillahi ta'ala, maka dia selalu dimurka oleh Allah Subhanahu wa taala. Malah no sing penak iki panggah jujur, penak ya panggah jujur. Senajan badi titik lah ora apa-apa, lek jujur nggawa berkah. Niki lho. Sing penting berkah kuwi syukur, jujur batine akeh.
Niki Kanjeng Nabi dawuh mamba aiban lam yubayyinhu lam yazal fi maqillahi taala. Barang siapa yang menjual sesuatu ada cirinya, dia tidak mau menjelaskan cirinya tadi, maka dia selalu dimurkai Allah Subhanahu wa taala. Walam tazal mboten namung Gusti Allah tok sing murka, walam tazal lan ora gingsir-gingsir sapa al malaikatu malaikat iku tal anuhu nglaknati sapa malaikat ing man. Tidak sekedar dimurka Allah, tapi orang itu dilaknat oleh para malaikat. Gila. Oh nggih, saged dipaham nggih. Mula awake dhewe termasuk kula barang ngeten iki. Kula kan ya sok adol. Ya sok adol, mungkin adol sepeda motor wis waleh ngenggi, ya adol. Lele enek cirine apa ya diterangne. Iki motor ki tak angge wis sak mene taun utawa lek takon wis mok angge pirang taun iki? Sak mene taun. Wal Baihaqi lan riwayataken hadis sapa Imam Al Baihaqi wal Asbihani lan Imam Asbihani an Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah mauqufan kali rupa hadis mauquf alaihi ing atase sahabat Abi Hurairah annahu sak temene sahabat Abi Hurairah iku marra liwat sapa sahabat Abi Hurairah binafiyatil jarrati ing dalam daerah jajane tanah berbatu. Sahabat Abu Hurairah pernah bepergian melewati daerah berbatu. Daerah Arab panjene kabeh watu. Tapi kan ya enek sing daerah padang pasir ya enek, sing daerah batu-batuan ya enek. Dan niku sahabat Abu Hurairah pas melewati daerah-daerah yang berbatu. Faidan mongko dumadak biingsanin ketemu kelawan menungso. Lah sahabat Abu Hurairah di daerah yang berbatu itu, di tengah-tengah batu-batuan itu ketemu dengan seorang laki-laki. Lah seorang laki-laki niku membawa susu. Yahmilu kali gawa sapa insan labanan ing susu. Susu sapi yabiuhu kang ngedol sapa insan ing laban. Fanadzara mongko ningali ilahi maring insan sapa Abu Hurairah ta sahabat Abu Hurairah. Faidan mongko dumada wa utawi insan iku qad kholatohu teman-teman nyamburi sapa insan ing laban bil mae kelawan banyu. Sahabat Abu Hurairah ini kan di daerah perbatuan niki roh anak wong lanang rada adoh ana. Roh anak wong lanang rada adoh, ternyata orang laki-laki itu adalah membawa susu sapi. Lah, sebelum sampai pada tempat penjualan niki seorang laki-laki yang bawa susu sapi niku mandeg. Lah susune niku dicampur karo banyu. Sahabat Abu Hurairah pirsa. Susune niku apa lho? Dicampur banyu. Berarti susu murni atau tidak murni? Enggak, karena sudah dicampur air. Berarti kan menipu to niku. Nggih. Lah, akhirnya sahabat Abu Hurairah marani gene wong lanang sing mau menjual susu sapi yang sudah dicampuri dengan air. Fakola akhirnya karo sahabat Abu Hurairah dilekne. Fakola mongko dawuh lahu maring insan sapa Abu Hurairah ta sahabat Abu Hurairah kaifa takunu kali kaya apa ana sapa sira idza kila tatkalane den ucapaken laka maring sira yaumal kiamati ing dalem dina kiamat kholisil ma minal laban kholisi misahno sapa sira ama ing banyu minal labani saking susu
Sahabat Abdurrah lek ngelekne ngene, Pak, mengsusu sampean sing arepe mok dolmu mok campuri banyu. Sok ning dina kiamat sampean akan dipanggil oleh Allah. Terus Allah bersabda ngene sampean. Banyu sing mok nggih nyampuri susu. Saiki banyu iki pisahno saka susu. Kon misane sok ning akhirat susu sing dicampuri banyu lho karo Gusti Allah ditekani. Ki lho mbiyen susu sing mok campuri banyu terus mok dol akhire susu ora murni mok campuri banyu. Saiki banyu iki pisahno saka susu. Ya ora iso wis campur piye niki. Wah itu bingung kesulitan niki. Terus karo Gusti Allah dipaksa kon misahne air dari susunya. Akhirnya ra iso langsung ducane neraka niki lho. Jadi karo Gusti Allah diberi kesulitan dulu niki. Kon misahne banyu dari susu karena air dipergunakan untuk mencampuri susu. Berarti dia ketika menjual susu sudah menipu. Susunya mboten murni kecampuran air. Sekarang itu di YouTube banyak video kecurangan dalam jual beli seperti yang ditarakan tadi. Orang yang nyoting yang video itu kan disebarkan di YouTube atau di lain gitu. Kalau kita nyebarkan kan berarti membuat orang yang curang tadi menjadi malu atau banyak yang tahu. Terus kita itu gimana yang nyebarkan itu? Ya. Kalau memang perbuatannya dia itu sudah membahayakan terhadap orang lain, itu sehingga banyak orang lain yang menjadi korban. Yang penting wajahnya ditutupi, tidak disebutkan namanya. YouTube tidak ditutupi. Lah itu yang tidak boleh, itu berarti kan membuka rahasia orang lain. Jadi untuk mengantisipasi agar manusia tidak menjadi korban dari perbuatan jahat orang itu, lah kalau nge-share itu ya ditutupi wajahnya. Biasanya ditutupi ya menutupi. Itu terus namanya menggunakan nama inisial siapa? Itu Pomo Karto Suwiryo ya KS menggunakan nama inisial. Itu berarti tidak menyebarkan kejelekan orang lain. Itulah untuk mengantisipasi agar orang tidak menjadi korban dari perbuatan jahatnya perlu kita sampaikan. Itu malah itu justru mengantisipasi agar orang itu tidak menjadi korban. Itu namanya daf'ud doror, untuk menolak bahaya. Itu biasanya ditutupi wajahnya, terus namanya menggunakan nama inisial. Itu. Tidak apa-apa, boleh. Karena kita bertujuan untuk agar orang lain terhindar dari bahaya perbuatan jahat orang tersebut. Malah justru kita wajib menyebarkan itu. Itu untuk menolak agar orang lain tidak terjadi bahaya yang menimpa pada orang lain. Daf'ud doror, bahasa Arabnya itu untuk menolak bahaya yang bisa menimpa pada orang lain. Itu malah wajib kita. Itu. Sehingga apabila kita sudah tahu kita tidak mau menyebarkan sehingga ada korban, nah kita ikut berdosa. Aku roh randang disebar nih, akhirnya ada orang yang menjadi korban. Mungkin makanan yang dicampuri apa sesuatu yang membahayakan, akhirnya orang konsumsi itu menjadi orang itu mati. Lah kita yang berdosa karena kita tahu campurannya itu membahayakan. Ya cuma yaitu kalau menyebarkan orang yang melakukan kejahatan itu dirahasiakan, cukup polisi saja yang tahu melapor kepada pihak yang berwajib. Nanti biar ditangani oleh pihak yang berwajib. Kalau pihak yang berwajib itu boleh kita menyampaikan orangnya, namanya boleh, karena dia melakukan kejahatan. Itu. Ya.
murni. Ya, sepenting madu. Nggih. Tidak apa-apa kalau itu tidak jelas itu dicampuri atau tidak. Nah kita tidak wajib untuk meneliti sampai detail. Yang penting yang kita lihat itu dohirnya. Makanya Imam Syafi'i bersabda, nahnu nakumu bidohir. Saya itu yang saya hukumi lahirnya saja. Lelek lahirnya aja iyo ketoron tidak dicampuri. Terus tidak perlu data kita teliti. Ini yang Kalimantan ini prosesnya dicampuri ke orang. Nah itu tidak perlu jauh-jauh itu. Itu namanya merepotkan orang lain. Ini jenenge merepotkan. Nah, Allah itu tidak merepotkan gitu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak merepotkan terhadap hambanya. Ajake didelok wi ndak ada indikasi campuran wis kene dijual, ora usah diomong ning murni, engko kadung diomong ning murni jebule dicampur. Nah iki berarti kita juga gosun, terjadi penipuan. Iki jual madu nek ditakoni niki murni napa mboten ngapunten nggih. Wong kula nggih angsal saking Kalimantan kok kiriman saking mriku, gek kula nggih mboten nate tanglet murni dan tidaknya. Nggih ngoten niku. Makane mboten kula paringi label murni. Benak ngoten mboten usah repot-repot niki. Ya berarti pertama deh, Pak. Cuma kalau susu campuri. Ditambah dan orang ditulisi kalau memang yang dijual itu susu kayak dicampuri berarti ya juga penipuan. Wong susu dicampuri air ya walaupun toh diam kuwi jenenge yang bohong tindakannya, lisannya ndak bohong tapi sing bohong tindakannya, perilakunya. Sing penting kuncine lek kunci iki yang murni lek kunci. Nggih, monggo. Kalau memang orang yang pertama tidak menjelaskan cirinya, padahal ya wah ada cirinya atau tidak kan ya tidak tahu. Lalu sampai menjualkan ya apa adanya, tidak menjelaskan cirinya ya tidak apa-apa. Kecuali kalau orang yang menyuruh sampean menjual, iki dolan iki anak cirine iki. Setelah itu sampean menjual tidak menjelaskan cirinya, itu termasuk penipuan. Seperti apa yang disabdakan Rasulullah itu tadi. Kalau orang yang menyuruh sampean untuk menjualkan itu tidak menjelaskan apa-apa, ya seperti hanya orang itu sama menjual ya tidak usah menjelaskan apa-apa. Itu. Ya udah usah takon, iki ana cirine ora ya ora usah takon. Takon malah ngrepoti awake dhewe. Di situ tidak menjelaskan cirinya dan tidak tahu itu mobil itu ada cirinya atau tidak, ya apa adanya kita jual. Itu kecuali kalau kita tahu ada cirinya, itu baru kita jelaskan. Makanya Rasulullah tadi bersabda, "Mamba'a aiban", barang siapa yang menjual sesuatu yang ada cirinya, itu kan diketahui. Niku lam yubayyinhu, dia tidak mau menjelaskan ciri itu. Itu lam yazal fi muktillahi ta'ala, maka dia selalu di murka Allah. Nah, seterusnya ini ada cerita yang bercerita Imam Al-Ghazali. Wakakalam cerita sapa Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali. Ini saya jam 7 lebih pindah. 12. Ya kurang 7 menit. Wahakalan cerita sapa Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali fil Ihya ing dalam kitab Ihya Ulumuddin
Imam Al-Ghazali itu seorang yang alim, waliullah. Karangan kitab yang terkenal adalah kitab Ihya Ulumuddin. Banyak karangan kitab-kitab beliau, cuma yang terkenal kitab Ihya Ulumuddin. Ngono ya enak nang YouTube sing menghina Imam Al-Ghazali. Ya Allah. Piye lho. Pintermu ora nek sak apa-apane dibanding Imam Al-Ghazali. Paling kok dhek tujuane ben viral. Biasanya gitu. Akhirnya berani menghina seorang wali, seorang yang alim. Imam Al-Ghazali cerita di dalam kitab beliau Ihya Ulumuddin, ana Sakson, ini ceritanya. Ana Sakson sak temene wong iku kanat ana iku law kedue Sakson sapa apa bakoraton sapi. Yakhlibuha kang ngepuh sapa Sakson ing bakara. Wayaklitu lan nyampuri sapa Sakson filabaniha ing dalam susune bakara ma'an ing banyu. Imam Al-Ghazali cerita nyata niki fakta nih, cerita fakta nyata. Imam Al-Ghazali tahu ada seseorang itu ternak sapi perah. Dia peternak sapi perah. Lah sakwise air susu sapi itu diperah, lah sebelum dijual susu itu dicampuri dengan air. Itu dicampuri dengan air. Ajab sangger bar merah entuk setengah timbono campuri banyu ya setengah timbo malih sak timbo ngono. Pomo oleh setengah tong kuwi dicampuri banyu malih dadi sak tong ngono. Wayabiku bar dicampuri terus didol. Fayabiku mongko ngedol sapa Sakson. Faja'a mongko teko apa sailun banjir bandang. Akhire suatu ketika hujan. Barang hujan terjadilah banjir bandang. Fagoriko mongko ngeremaken apa banjir bandang al-baqarata ing sapine. Akhirnya banjir bandang itu sampai merenggut sapi-sapi perahnya itu kena banjir bandang, terus banjir bandang. Akhirnya entek sapine mati kabeh. Niki akhirnya entek sapine mati kabeh. Niki kena banjir bandang itu tadi. Akhirnya nek wong sing ngomentari putrane dhewe, putrane peternak sapi perah niku wau. Faqala mongko ngucap sapa ba'du auladihi setengah pira-pira putrane Sakson, innatil kalmiyaha sak temene mengkono-mengkono banyu sing rupa banjir niku wau banjir bandang. Innatil kalmiyaha sak temene mengkono-mengkono banjir al mutafariqata kang pisah-pisah alati sababnaha kang ngesoaken sapa ingsun ing almiyah filabani ing dalem susu kewopoan ijtamaat kang kumpul apa tilkal miyah daf'atan kelawan saambalan wahidatan kang sepisan wa akhodat lan nginteraken apa miyah al-baqarata ing sapi. Akhirnya anake peternak sapi itu tadi ternyata anak bocah sing pinter, duwe anak sing pinter agama. Akhirnya ngomong ngene bapake, "Pak, banjir bandang ya asline karo Gusti Allah dilumpukne. Banyu-banyu sing dingin nyampuri susu iki karo Gusti Allah dilumpukne dadi siji rupa banjir bandang." Akhirnya merenggut sapi-sapi sampeyan kabeh kuwi. Iya mergo tingkah pola sampeyan. Jadi banyu sing dingin nyampuri susu kuwi lho. Kuwi karo Gusti Allah dilumpukne dadi siji, akhirnya dirupane banjir bandang terus menimpa sapi-sapi perahe, akhirnya kentir kabeh mati kabeh. Niku kisah nyata niku yang diceritakan oleh Imam Al-Ghazali. Jadi akhirnya maliran duwe sapi mergo kena banjir.
Banjir itu otomatis kan saka banyu. Lah ternyata banyu banjir niku banyu sing dicampur ning kene susu beberapa tahun karo Gusti Allah dilumpukne dirupane bandir bandang akhirnya merenggut nggih menika sapi-sapine kabeh. Wahaka Sakik Al-Balkhi wallahu a'lam bishawab. Sok diceritakan Sakik Al-Balkhi ini juga menceritakan wong sing menipu di dalam sesuatu yang dijual. Monggo kita akhiri kanthi mau surah Al-Asr lan doa. Mugi-mugi napa kang kula terangaken dipun saringi hidayah itu Allah dados ilmu kang manfaat barokah dunya akhirat lan barokah yen kita ngaji. Mugi kita sedaya pinaringan umur panjang ingkang barokah, rezeki jembar ingkang barokah, bejo slamet dunya akhirat, kagolong tiyang ingkang husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Awal wa akhir tentu kata kelepatan yunakum pun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.